Barangnya gede dhuwur, tegak praci. Ayo, ayo. Dikeroyok kowe modal kowe. Ayo, keroyokan ngene, ben kapok. Aja bersiji, keroyokan. Ayo tenang. Ayo keroyokan, papat. Ayo keroyok papat. Rapat kaya apa? Iya. Ayo. Iya. Iya. Yo. Iya. Ayo.
Kowe iki lho nyapo kowe iki. Kowe iki nyapo. Barang anak. Barang kaya ngono lho piye? Simpel kamu kapan yo acaranya yo si iya cok dulu awas yo iya yo iya yo Yurto, lompat harimau, bentar we, lompat harimau, ayo, oh iya, ayo putri, ayo. Apa we yo. Gotong jero, goreng jero.